Pak Guru gak doyan tahu, rengginang entek selawe. Lek turu melu aku, lek mangan golek o. Sopo iku? Bener yo. Ora gelem blonjo ra biyo sapi ngono. Wong wedok kok mek jaran-jaranan. Mek ditumpaki tok gak tau diritno. Kan padha karo sapi. Ana wong lanang model ngene iku. Wong nang dhuwur ah. Nang dhuwur. Kubluke ana kembangane apa polos? Polos Pak Lurah ngawur sampeyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahyal Islam bi'ulumil ulama wa ahyal ummah bi nahdatil ulama. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khatamul anbiya wa alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi at-tahirin ajma'in amma ba'd. Para kiai, para yang alim, para ibu nyai, sesepuh bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, jabat pemerintah, Bapak Ibu, khususon khosoh keluarga besar muslimat Ranting Arjo Wilangun, segenap pimpinan muslimat PAC, anak ranting, wabil khusus Ibu Winarmi, yang mulia Bapak Kepala Desa, Kepala Kemenak, Suhoyo kemawon, konco-konco sing melu nglarisne kula, konco-konco kontainer, tukang bikin konten niku jenenge kontainer. Ingkang kula hormati, alhamdulillah suasana sedikit panas, beriringan kalian tiupan angin sepoi-sepoi kita bisa hadir di tempat ini. Niatan tujuan kita sami nggih punika ibadah. Mugi-mugi hadir kita beto faidah maslahah hasanah, beto kesainan fitin wa dunya wal akhirah. Shalawat ugi salam ugi tansah kunjuk dengan sadalem Rasulullah sampun mulang kita supados urip kita barokah, selamat dunya ugi selamat wonten akhirat. Kula saking ploso Selopuro dipun timbali lewat Ibu Winarmi kapure sowan wonten majelis menika, sekedhik nambahin jangkepi genepi hajat panjenengan. Hajat panjenengan pengajian rutin bertepatan kalian halal bihalal. Semakin ibadah niku saya gedhe kangelane, saya gedhe ganjarane. Jadi lek suasana panas kalih mboten panas niku ganjarane kathah panas. Merga sing panas niku jenengan duwe kangelan. Mula sing rawuh rene mlaku karo numpak sepeda motor ganjarane kathah. Numpak motor. Lah numpak motor kangelan tuku motor niku. Montore tok 26 juta. Urung sime, urung jakete, urung helme, urung pertamake. Lah rene mlaku njaluk ganjaran akeh kok menyuk men lho. Mula sing rawuh rene ganjarane titik sapa numpak motor ora, mlaku ora, nunut. Mula nuwun sewu mangke sing nunut mandhap Bu nggih. Ben ganjarane kathah, ngoten lho. Mula sing paling kathah ganjarane teng mriki kula, siji adoh kom Blitar, loro numpak mobil. Mobile tok 200 juta punjul kuwi. Jadi saya gede kangelane, saya gede ganjar. Sampeyan di anak wedok uwayu, dilamar cah lanang siji nggih anteng, pinter ngaji, duwe motor. Sing nomor loro sing lamar nggih anteng, pinter ngaji, tapi gak duwe motor. Sampeyan milih sing di motor apa sing ora? Lah iya.
Para hadirin, kalau kita bicara halal bihalal, manusa niku gak patek gelem halal bihalal niku manusa niku gak siap beda. Awake dhewe iki gak akor karo tangga, dulur kanca iki jane masalahe sitok gak siap beda. Dadi duwe tangga sing model ngene iki jenengan mboten siap ngadepi, akhirnya muncul kebencian. Ngeten para hadirin, ibu-ibu ingkang kula hormati, kula sering kali matur bahwa kula karo panjenengan ki wis kadung urip teng alam donya. Jenengan ya wis kadung urip, kula ya wis kadung urip. Lho kok wis kadung Pak Lukman mergo gak iso njaluk balik. Jenengan donga kaya apa, matur kaya apa? Gusti urip teng barisan mboten penak. Tangga kula gregetne, anak kula gregetne, bojo kula gregetne, kula mboten kuat Gusti. Jenengan wangsulaken malih Gusti, mboten saged. Lek krungu malaikat dilokne ora iso yu wetenge mbokmu ora sedeng. Awake dhewe gelem ora gelem, trima gak trima, lila gak lila, dipeksa karo Allah kon urip teng alam donya niki. Lho kok dipeksa Pak Lukman? Lah nggih wong jenengan gak tau dijak musyawarah karo Allah. Jenengan gak tahu dijaluki pertimbangan karo Allah. Jenengan yo ora tahu dijaluki persetujuan karo Allah. Yo kowe setuju para urip ning donya, lek setuju tanda tangan ana. Nate napa mboten? Lho lek ngono urip iki ora butuh persetujuan jenengan. Urip iki dipeksa Allah. Bahkan hidup itu bukan pesanan. Sampeyan dadi wong Arjo Wilangun ki mbiyen ya pesen. Mbiyen ya pesen. Ya mbuh piye ceritane jenengan ki mara karo Allah ditakdir dadi wong Arjo Wilangun niki ora pesen. Bahkan hidup itu bukan pilihan. Sing sugih ya ora milih tapi dipilihne Allah. Sing melarat ya ora milih tapi dipilihne Allah. Sing kulite putih kaya sapi ya dipilihne Allah. Sing kulite ireng kaya silit dandang ya dipilihne Allah. Sing irunge bangir ya dipilihne Allah. Sing irunge ya dipilihne Allah. Sing jedeke dhuwur dipilihne Allah. Sing jedeke cendak ya dipilihne. Oleh milih moh pesek milih bangir. Oleh milih moh cendak milih dhuwur. Oleh milih moh ireng milih putih. Oleh milih moh panas milih adem. Ya itulah hidup itu bukan pilihan. Sampeyan oleh milih moh oleh bapake cacah moh. Sama oleh milih-milih oleh Pak Lukman teko Blitar. Bapak cacah oleh milih moh milih sampean, milih oleh Dewi Persik. Sing duwe goyangan gergaji. Ya itulah hidup itu bukan pilihan tapi dipilihne Gusti. Lho wong oleh milih moh no Pak Lurah dadi lurah. Milih dadi camat. Pak Camat oleh milih jadi bupati, bupati oleh milih jadi gubernur, gubernur oleh milih jadi presiden. Hidup itu bukan pilihan. Urip niku mboten milih nggih. Sepakat napa dereng? Sepakat nggih. Oleh milih melarat milih. Oleh milih moh lara milih. Wis krana urip ki ora milih yo. Ben Arjo Wilangun ki tetep rukun. Siji urip ning donya aja ngenyek wong liya. Sampeyan duwe tangga wonge cendhek, elek, peh. Mlakune idal-idul kaya be. Rambute diuwek-uwek kaya godhong diuwek-uwek. Sampeyan gak oleh ngenyek. Mergo sampeyan nek ngenyek berarti ngenyek Gusti. Mergo sing cendhek elek pesek ki ora milih tapi dipilihne Gusti. Ngene iki ya ora milih, mikir gak penak ngene iki ya ora milih. Dipilihne Gusti. Mula aja ngenyek tukang son. Tukang sone piye? Ngene iki ya ora milih kok. Bu. Siji urip ki ra milih aja mergo sampean lek ngenyek berarti ngenyek Gusti Allah. Lek sampean ngenyek wong liya berarti ngenyek Allah. Lek sampean ngenyek Allah engko urusane karo Allah jenengan. Sing dinyek ya rasah nesu.
Wong sampean cendhek elek iki ya ora milih kok. Yo kowe iki kok cendhek elek pesek jawaban ngene iki aku ya ora milih lho yo. Wong ora milih lho wong sing milih Gusti Allah ben urusane karo Allah. Wis dieling-eling, hidup itu bukan pilihan. Siji aja loro, cepet-cepetan selak sumuk. Hidup itu bukan pilihan, sing nomor loro aja iri. Aja iri. Sampeyan duwe tangga sugih, omahe ting, tumpakane roda sepatune mengki, ayune ngalahne bocah. Mas-masane pating grembyang 24 ka. Duwite sakja. Omahe dijogo apa? Saking apike omahe ngalahne teke Raffi. Wong barisan, wong Arja Wilangun sampean duwe tangga sugih aja iri. Tak dudui demi Allah. Mergo tanggamu sing sugih ki ya ora milih, tapi dipilihne Gusti. Sampeyan lek iri karo tanggane sing sugih berarti sampean gak lila karo pilihane Allah. Sampeyan nek gak lila karo pilihane Allah, karo Allah kok kon golek pangeran sak liyane Allah. Wis golek nang ndi jajal. Jadi awake dhewe karo tanggane sing sugih kudu lila. Mergo sing sugih ya ora milih tapi dipilihne Gusti. Lah nyapa awake dhewe kongkon lila karo pilihane Allah nggih. Mergo jenengan lila ora lila, takdir itu ndak bisa berubah. Rumangsamu nek gak lila terus tanggamu dadi melarat ora. Jenengan ora lila ki ora iso ngrubah takdir sing sugih ya pangga. Lelek terus tanggane gak lila apa dadi melarat ora. Jadi panjenengan gak lila gak bisa merubah takdir. Apa meneh sampean iri karo tanggamu sing sugih. Lah kok tanggamu sing kok ireni ora paham. Sampean mumet dhewe yu. Tanggane tuku Vario iri teng. Mari tuku Vario tuku Innova iri teng. Mari tuku Innova omahe ditingkat yo teng. Sampean bendina tang tanggamu ki ora paham. Tanggane turung lengger jenengan sakit hati. Iri tidak merugikan orang lain, iri merugikan diri sendiri. Apa meneh sing direni ora paham, mumet dhewe yo. Aja karena iri tidak akan bisa merubah takdir. Iri itu hanya menyakitkan hati. Mergo nyapa wong iki lek ditulis sugih, wong iki lek ditakdir sugih ndak iso melarat. Wong iki lek ditakdir melarat gak iso. Jadi ini kono wis ana tulisane. Jadi Allah ki nakdir awake dhewe ki 50.000 tahun sebelum Allah menjadikan langit dan bumi. Wis enek ning kono. Yutun sugih, wis enek ning kono. Enek Yujah KEKRE jleput. Ning kono wis enek tulisane. Wong iki lek ditakdir sugih ndak iso melarat. Lambuk wong sak Malang ndongakne melarat. Wong iki lek ditakdir melarat ndak iso sugih. Lambuk wong sak Malang ndongakne sugih. Semua itu sudah ada dalam takdir Allah. Yo. Sugih niku jatah. Sugih niku takdir. Sugih iku ora mergo nyambut gawe Pak Lurah. Nyatane ning Malang akeh wong sregep nyambut gawe ya panggah melarat. Lho nyambut gawe iki ora golek sugih, nyambut gawe iki perintahe Allah. Sugih niku jatah. Sampeyan iki lek diundang genduren aja niat golek berkat, berkat kuwi jatah. Ning iki Pak D genduren nyapa ben oleh berkat kok pekok kowe iki. Berkate iki wis enek awet sing diundang durung teko iki lho wis enek. Nggih napa nggih? Undangane wong 100 lho sampeyan nggih berkat 120. Lah ya wis kok. Lah kok genduren kok diniati golek berkat wong barang jatah wis genah kok diniati. Sampeyan iki lek nyambut gawe aja niat golek rezeki, mergo rezeki ki wis enek ning kono. Lek nyambut gawe diniati krana nuruti perintahe Gusti. Bu,
Lek rewang aja diniati golek mangan, mangan kuwi jatah. Nyapa yo kok rewang ben oleh mangan, kowok kuwi jenenge. Sampai ni rewang niatono bantu tanggane sing repot titik. Ora usah mikir mangan. Hei. Ora usah mikir. Kadang sing ora rewang ya diceluk kon mangan kok. Hei, ngene lho, mak sik. Moh aku ora rewang wis to rene ya. Ora rewange kon mangan yo dadak rewang mikir oleh mangan apa ora. Wong sing ora tandang nyatane wayahe mangan ya teko mangane. Sapa Mbah Kakung karo Mbah Putri kuwi? Kan yo ora tandang blas to kuwi. Mula rewang niatono mbantu wong liya aja niati golek mak. Nyambut gawe aja niat golek rezeki tapi niat nuruti perintahe Gusti. Jadi gendurane aja niat golek berkat. Dene kok ora iso nyang genduren mergo sikile kecekluk, ora usah susah. Ya Allah, Mak, sikilku kecekluk, gak iso genduren, gak entuk berkat. Lek pancen jatah dititipne kancane. Iya apa ora? Wis mulai saiki ibu-ibu sing bantu suami bekerja niatono krana Allah. Lho lek krana nyambut gawe sugih, lah terus Lukman niki lho nyambut gawe apa? Wong ora tau megawe, nyatane mobile yo apik. Niku lagi ora tau megawe. Bendina me omong. Wingi omong duka teng pundi karo Buwin dijak ning adoh kono. Saiki omong neh ning kene, engko bengi omong neh ning Tulungagung, mambengi omong ning Kediri. Omong. Ora tau megawe. Omong kok megawe. Apa enek pekerjaan omong ngono kuwi enek? Enek ye? Enek jajal golekno KTP pekerjaan. Oh. Wis aja iri nggih. Sugih niku sugih niku tak. Eling-eling nomor loro sugih ki potongan. Wong lek ra potongan sugih kon sugih angel. Wong lek ra potongan sugih dijak numpak mobil AC ya mabuk. Jenenge Arjo Wilangun Panjen tumpakne inovator baru mabuk ping 12. Mbok iso ditumpakne pikep lho kok malah ra mabuk to. Lho kok malah ngadeg karo nampek angin. Oh, pancen balungan kiri iki aku. Wong lek ra potongan sugih ditukokne anggur lho, sak kilo 20.000 ra doyan. Mbok ditukokne juwet lho kok malah seneng to. Juwet kan meh padha karo anggur kae. Malah mari mangan ni meringis untune irung ngono kae. Lho pancen ra potongan sugih kok. Wong lek ra potongan sugih kupinge dikai mas-masan ya nyenyek kok. Mbok dikai biting lah kok garing to. Kuwi jenenge kuping kere kuwi. Wes, aja iri Bu nggih. Mergo iri tidak bisa merubah takdir. Apa meneh iri ngene sing direni ra paham, kita sakit sendiri. Budil nggih. Aja iri, tak omongi sampean, aja kok omongni sapa-sapa. Ora usah iri karo tanggamu sing sugih. Mergo nyapa? Tanggamu sing sugih iki padha karo sampean. Duduk wong ayem. Bolak-balik tak aturne donya iki duduk panggenan ayem. Ayem iki manggenane nang swarga. Donya iki panggenane masalah. Sugih duwe masalah, melarat duwe, pejabat duwe masalah, rakyat duwe, kiai duwe masalah, santri duwe. Tanggamu sing kok nyono wong ayem tak dudui, dia lagi menyelesaikan masalahnya sendiri. Tanggamu sing tumpakane Pajero duduk wong ayem yu kuwi wong kemeng. Mula lek tanggamu numpak Pajero liwat ngarepamu kuwi wong kemeng liwat, kuwi wong kemeng liwat, kuwi asline padha kemenge. Mergo bolak-balik tak aturne donya iki panggenane masalah. Urung rabi masalah, wis rabi ra duwe anak, kakean anak, ra duwe duit, kakean duit. Lho kakean duit ki rumangsamu ayem. Omah sitok karo omah loro ki masalahe gedhe omah loro.
Mobil sitok karo mobil loro masalah gede mobil. Montor telu karo montor sitok masalah gede motor. Uang saya akeh donyane, saya gede masalah yuk. Mula lurah ki maknane ngelune sirah. Urung dadi lurah masalah, pas dadi lurah ya. Bar dadi lurah ya. Sampeyan kok arep ning donya golek ayem ki ning swarga. Bu. Urung rabi bingung jelek rabi ayem. Brang lor goleki, brang kidul goleki, akhire rabi tenan. Ayem, pah mumet. Tibakne sing wedok kenyiye. Sembarang dijaluk, tasukane jilbab robani, jaluk robina. Tasukane lemari es 2 pintu, jaluk 3 pintu, tukane 3 pintu, jaluk sing ndak enek pintune. Akhirnya rabi 5 sasi, kuru 7 sasi mati kok sing lanang. Ora ndi anak bingung jelek ndi anak ayem. Dokter sak Malang digoleki pengen meteng ora meteng. Golek dukun ngisori Gunung Semeru ndak meteng, ngisori Gunung Kelut ndak meteng. Karo Pak Lurah diomongi dukun ampuh ning ngisori Gunung Merapi. Mlayu rono keprucut Mbah Marijan mati. Pengen duwe anak, rumangsane ndi anak ayem. Akhirnya ndi anak tenan ayem. Pah. Anak enak kali. Kon ngaji moh, kon sekolah moh, kon kuliah moh, kon mondok moh, kon nyambut gawe moh. Dino-dino mek glegeken. Andile abuk. Ombe apa le api miying. Ya ngene iki donya ki. Ora usah iri karo tanggamu sing sugih. Tanggamu sing sugih ya duwe Mas. Nanggitmu ning kene masalah pindah ngulon. Wih, mari ngulon kok pindah ngono neh. Ya wis ngono kuwi uripmu. Kuwi pindah neh. Ya wis ngono kuwi donya. Pindah neh. Mari kono nek sing pindah neh mau kok kono pindah rene, kok kene pindah rono. Ya wis ngono kuwi donya. Ning kono rumangsane penak. Tibane ning kono dilungkas ya panas balik rene teh. Wis ta enten ana dilungkas kuwi. Sampeyan arep ning donya golek ayem ra nemu. Mula dawuh wong barisan urip ning donya ki sawangsi kaya godhong suruh kaya yu. Siji alus siji kasar nek digeget padha paite. Enek wong lanang karo wong wedok numpak Kijang Innova liwat sawah. Sore-sore jam 4. Ning sawah enek wong lanang karo wong wedok unduh sawi. Jadi sing numpak Innova sing wedok ya Allah ya deloken wong loro keleh seneng. Sore-sore unduh sawi. Yo upama awake dhewe duwe sawah ya ndahne senenge sore-sore iso unduh sawi kaya wong kae. Jadi sing numpak Innova, sing unduh sawi, nyawang sing numpak Innova, ya Allah ya deloken sore-sore kok yo ayem yo numpak Innova. Cara awake dhewe duwe Innova, sore-sore iso mlaku-mlaku numpak Innova yo ya, tibane wong loro kok yo padha pekoke. Jadi sing duwe Innova sing penak sing unduh sawi, jadi sing unduh sawi sing penak sing numpak ya ngono kuwi donya kuwi. Bu. Donya panggenane Mas. Ora usah iri karo tanggamu sing sugih. Tanggamu sing sugih ya duwe Mas. Mula sampean iki tenan, Indonesia iki presidene sapa ya masalah. Wis sampean delok. Pak Karno diceblokne masalah, Pak Harto diceblokne ya masalah. Pak Habibie arep maju neh gak oleh. Mergo duwe masalah ngeculne Timur-Timur. Mari Pak Habibie Gus Dur ceblokne neh masalah. Jirine kena kasus fitnah niko. Bulog gate napa-napa. Bari ngono diguanti Megawati halah setengah mainan. Turane Gus Dur. Kuya-kuya jeri adol Indosat maju nek ra tau dadi. Ya wis ngono kuwi Pak SBY dikuya-kuya, Pak Jokowi dikuya-kuya. Masalah terus. Hari ini bangsa kita akeh wong pengen ngedukne Gibran Raka Buming Raka mergo dadi wakil presiden menurut mereka tidak sah. Ya ngene iki donya iki yu. Ora usah kaget. Arjo Wilangun lurahe sapa ya panggah Mas? Pancen donya panggenane Mas. Genah. Wis syukuri apa sing diparingne Gusti.
Wong lek gak puas uripe yo ora arep tenang. Wis siji aja ngenyek, loro aja iri, nomor 3 aja meksa. Teng Arjawilangun iki ora kabeh penduduke agamane Islam. Awake dhewe dadi wong Islam iki ora milih tapi dipilihne Gusti. Tanggane awake dhewe dadi wong non muslim demi Allah kuwi ya dipilihne Allah. Mula Islam memerintahkan kita jaga toleransi, jaga kerukunan. Aja kok peksa tanggamu sing beda akidahe, beda agamane sama dengan kita. Indonesia ki carut marut Pak Lurah mergo nyapa? Wong ki karepe meksa wong liya kon padha. Gak iso. Allah wis dawuh aku gawe manusa ki berbangsa-bangsa, bersuku-suku. Krana manusa ki bangsane beda. Enek sing dedeke dhuwur cendhek, kulite putih ireng, rambute krewul, rambute lurus. Akhirnya beda karaktere, akhirnya beda agamane, beda sukune. Niku sing damel Gusti. Tujuannya apa? Lita'arafu, agar kamu menjalin komunikasi yang baik. Indonesia ini gampang tukaran mergo gak siap beda. Sampeyan delok wong Wahabi kuwi, Mas, sampeyan rekam. Wong Wahabi ki wong sing gak siap beda. Sehingga di saat melihat orang NU tahlilan, mereka mengkritik tahlilan itu bid'ah. Mereka memaksa orang NU untuk jangan tahlilan. Ojo kok peksa. Wong NU ki tahlilan wis duwe dalil. Ziarah kubur syirik, mereka memaksa untuk orang tidak berziarah kubur. Ojo. Kowe gak slametan rasa slametan, tapi ojo kok peksa wong barisan sing seneng slametan. Kok ajak gak slametan ojo. Nggih napa nggih? Wong Wahabi ki lho sing gak patek siap beda. Akhirnya Indonesia kira maju-maju mek perkara-perkara tahlilan. Bar salat itu berjabatan tangan ndak ada dalilnya. Kowe iki kok kon meksa wong-wong sing seneng salaman ora kon salaman to. Bene sing bar salaman, bar salat salaman yo bene. Dene sing bar salat ora salaman yo. Sing ora ziarah kubur yo. Sing ziarah kubur yo. Senengane kok meksa wong. Ya lho. Sing celanane cingkrang lho. Kowe nggih celana cingkrang yo. Kowe nggawe sarung yo. Aku ki ora tau ngelokne awakmu nggih celana cingkrang. Ora tak kongkon sarungan ora. Wis gak mari-mari. Wong kok senengane meksa wong kon padha lho. Ora iso. Pancen wong karo Allah digawe Dene sing ra gelem slametan 7 dina 40 nyatus pendak pisan pendak pindho 1000 gak gelem ya wis bene. Dene wong barisan gelem ya wis be. Pancen wong barisan loman sing gak gelem kicek. Indonesia iki gak iso halal bihalal iki ya mergo ngene iki. Loh, sing sir traweh 11 traweh ya. Aku tak traweh 23. Aja kok peksa sing 23 kon 11, sing 11 dikongkon 3. Bene lek ning barisan nek wong traweh 11 bene. Tapi kula lek kon traweh 11 emoh, mergo kula wis distempel karo Allah. Kula niku wis dipilih karo Allah. Lukman trawehmu 23 sak witire cetok. Tanggamu 11 sak witire cetok. Tanggamu sing kae gak tau traweh golek tajilan tok cetok. Nek ngene engko rukun. Wis jaga toleransi, Bu. Lek ning kene enek wong Muhammadiyah sing rukun nggih. Lek ning kene enek wong non muslim sing rukun nggih. Mula nalikane Indonesia dipimpin karo presiden jenenge Kiai Haji Abdurrahman Wahid. Dulu tahun baru Imlek niku ndak pernah tanggal merah. Basa Gus Dur jadi presiden tahun baru Imlek dikit tanggal merah. Lho Gus, kok tahun baru Cina dibuat tanggal merah? Piye Gus Dur jawab, sing milih dadi Cina ki sapa to? Wong Cina dadi Cina ki ya dipilihne Gusti. Lho lek kowe ndek tahun baru Islam tanggal merah, tahun baru Masehi tanggal merah, Hindu Buddha tanggal merah. Lah nyapa Cina enggak tanggal merah? Di mana Bhinneka Tunggal Ikamu?
Indonesia ini punya satu payung jenenge Bhinneka Tunggal. Meskipun berbeda kita tetap satu. Lek tanggalamu abang, lah nyapa tahun baru ini wong Cina gak abang. Wong Cina dadi Cina ki ya ora milih dipilih nih Gusti. Cina ki duwe tradisi jenenge barongsai. Dulu sebelum Gus Dur barongsai itu ndak boleh. Barong ki rena loro yo, barongsai kalih barong boten. Sing tekane Cina niku barong. Barongsai ki biyen gak oleh sadurunge Gus Dur. Basa Gus Dur jadi presiden, monggo barongsai silakan ditampilkan. Lho Gus kok boleh? Lho, lek jaranan oleh, lek tayupan oleh, lek ludruk oleh, lek karnaval oleh, lek solawatan oleh. Lah nyapa barongsai gak? Lah ning di Bhinneka Tunggal Ikamu. Gila, Gus Dur itu orang hebat. Gus Dur itu tidak pernah memaksa orang sama. Hargai sing rukun Warnarjo Wilangun. Yo. Sing rukun. Aja dipaksa kancane po. Nun sewu Pak Lurah. Tap-tap yang membelenggu anaknya orang PKI. Iki karo Gus Dur kon mereteli. Sampeyan kelingan apa ora? Anak turune PKI niki gak iso dadi pegawai negeri. Nggih napa nggih? Ora lho, terus Gus Dur takon, sing pesen dadi anak turune PKI iki lho sapa? Lho lek sing salah mbae nyapa putune kok dikatutne? Nggih napa nggih? Kuwi leren ana, kuwi gak adil kuwi. Lho, mengke PKI muncul malih. PKI ki lek muncul di atas iki karo Banser Arjo Wilangune beres kok. Oh, sing rukun nggih. Aja meksa wong liya apa. Bene lek tanggamu ora tau slametan bene ya. Aja peksa kon slametan. Pancen mungkin dhek saudara kita Muhammadiyah, mungkin saudara kita Wahabi bene. Tapi lek sampean duwe berkat rono. Mening to. Lho wong sing apik ku wong sing loman ngene wong cetil lho. Sampeyan iki lek loman ngene wong loman niku biasa. Tapi lek loman ngene wong cetil kuwi jenenge luar. Sampeyan duwe bojo seneng sing biasa apa luar biasa? Pengen di bojo sing biasa apa luar biasa? Yo bojomu kok cilik to. Awake cilik. Tapi anune luar biasa. Sampeyan seneng di bojo luar biasa ya, Bu? Yo bojomu kok ketoke klentrak-klentruk. Kowe rong roh. Kowe lek kadungan. Wes, aja meksa nggih. Wes siji aja loro aja telu aja papat aja brontak. Iki engko enek 16. Sing nomor 4 aja yakini imani apa sing dipilihne Allah mesti yang terbaik. Sampeyan iki lek dadi wong melarat pancen sing apik. Sing apik melarat. Sampeyan lek ditakdir sugih pancen sing apik. Sampeyan iki lek duwe anak cilik karo anak gede, terus sing cilik dikai duwe titik, sing gede akeh. Kuwi pancen sing cilik dikai titik pancen sing apik ya. Sing gede diwe akeh pancen sing apik. Ngono lho. Ora padha, pancen Allah ki maringi ning hambane iki sesuai ukurane yo. Sampeyan kok diparingi melarat, pancen sing apik melarat. Kowe lek sugih bahaya niku. Bocah cilik kok kei duit akeh bahaya. Mergo ora iso nasarupne duit. Lek sing gede yo bene pancen kebutuhane gede. Ngono lho. Jadi pilihannya Allah gak tahu keliru. Walaupun itu menyakitkan hati. Allah itu bukan raja tega. Mulai hari ini hidup tuh lek pengen tenang. Jangan berprasangka buruk terhadap takdir Allah. Yakini imani apa sing dipilihnya Allah mesti yang terbaik. Walaupun itu menyakitkan hati. Kasih sayang Allah datang kula karo panjenengan. Nah wis mulai ngalih neh ngulon. Wes bingung pokoknya.
Ya wis ngono kuwi donya iki. Lek ning swarga ora enek, ning swarga sekali penak-penak. Heeh. Wis nyelot-nyelot sing kene entek rono kabeh. Wis ben kari tukang syuting tok kuwi ae. Kasih sayang Allah dateng kula karo panjenengan. Kuwi ngalahne kasih sayangi wong tua kula kalih panjenengan dateng kula kalih panjenengan. Ora mungkin Allah itu tega kalih kula karo panjenengan. Sing dipilihne Allah mesti yang walaupun itu terkadang menyakitkan hati. Melu pilihan lurah kalah. Syukuri berarti jenengan didohne saka bahayane dadi lurah. Mak, aku pilihan lurah kalah lho, Mak. Alhamdulillah ya, pancen sing apik sampean gak dadi lurah. Iki mah aku dikabari malaikat, yu bojomu dikalahne. Sing dimenangne musuhe bojomu. Lho kok ngoten malaikat? Mergo Allah sayang karo bojomu. Bojomu lek dadi lurah bahaya yu. Kok ngoten malaikat? Yo iso-iso ngentekne duit pajak lho yu. Mula bojomu kon panggah bakul cilok ya yu. Allah itu bukan raja tega. Melu pilihan kami tuwa kalah. Syukuri. Berarti jenengan didohne saka bahayane dadi kami tuwa. Ma aku kalah lho ma. Alhamdulillah ya. Berarti sampean sing apik ora dadi kami tuwa. Aku tas dikabari malaikat, "Yu, Gusti Allah sayang karo bojomu, mula pilihan kami tuwa dikalahne sing dimenangne musuhe bojomu." Lho kok ngoten malaikat? Bojomu lek dadi kami tuwa bahaya yu. Iso-iso ngetengi rondo-rondo. Mula bojomu kon panggah bakul plembungan ya yu. Gak tahu kleru takdire Allah. Nandur pari dibadok tikus, alhamdulillah. Pancen sing apik kudu dipangan. Mak, parine dibadok tikus lho, Mak. Alhamdulillah ya. Pancen sing apik kudu dipangan tikus. Lho kok ngono to ya? Ya kok ngono to, Bu? Ya Allah ya, kowe iki dadi wong lanang ora tau sadar. Kowe iki lek ning sawah isine mek nesu tok. Kiriman telat nesu, tempe rodok gosong nesu, sambel kepedesen nesu. Awe ate awakmu kelak nesu mesti bengok karo muni cacuk. Kowe kelak wis nesu miso, halo ya. Ate awakmu kelak ning sawah gregetne. Kurung wazan zuhur ya ora mulih. Kadang malah ngentai, oh alah, Yahmini kok ya wis apa kabar to. Mula akhirnya parine dipakakne tikus ya. Lah nyapa Bu, golek dipangan anake awake dhewe bahaya. So anake dhewe lek gede tukang misuan kaya awakmu, so lek anake dhewe gede lek krungu adzan zuhur gak tau gelem jamaah. Mula parine dipakakne tikus, ben tikus sing misuan, ben tikus sing ora tau salat jamaah. Tuh. Sampeyan lek iso lila karo takdiri Allah, urip kuwi tenang. Urip ki lek pengen tenang lila karo takdire, diparingi sugih lila, diparingi melarat, diparingi tokone laris lila, diparingi tokone rapayu lila. Lho, wong ki lek wis lila mentok. Mulih ngaji disangoni lila, gak disangoni lila. Lah engko lek gak lila lara atiku. Loh, nggih. Diparingi lara, lila, diparingi waras. Ngene lho yu. Sampeyan iki lek diparingi lara, lila. Mergo lila ya lara, ora lila ya. Lho. Tapi lek sampeyan lila oleh ganjaran, lek ora lila sampeyan dosa. Sampeyan sugih lila, sampeyan melarat lila. Mergo sampeyan lila ya melarat, ora lila ya. Terus apa untungnya sampean gak lila? Mboten enten. Ngono lho, diparingi sumuk ya. Diparingi ora sumuk ya. Mergo sumuk lila ya panggah. Ora lila ya panggah. Wis tau urip iki pokok lila penak. Duwe bojo pelit lila. Loman lila. Sing lanang ora tau blonjo. Loh, sampean lila ya ora diblonjo, ora lila ya ora di.
Apa untungnya sampean gak lilo? Enek tuh wong lanang gak tahu gelem blonjo. Senengane nyanyi. Pak guru gak doyan tahu. Rengginang entek selawe. Lek turu melu aku. Lek mangan golek o. Sopo iku? Bener yo. Ora gelem blonjo ora biyo sapi ngono lho. Wong wedok kok mek jaran-jaranan. Mek ditumpaki tok gak tau diritno. Kan padha karo sapi. Ana wong lanang model ngono iku. Wong nang dhuwur ah. Nang dhuwur. Kubluke ana kembangane apa polos? Polos Pak Lurah ngawur sampeyan. Wis tak urip ki sing penting soalnya lilo gak lilo apa gak terjadi. Kula niku nate Bu, zaman itu kula niku ngapunten, golek duit iji angel. Ngapunten. Kula iki iso tuku mobil regane 27 juta wis istimewa. Lho ngono iki 2,5 wulan colong maling. Ora lilo yo panggah colong maling, lilo yo panggah colong. Akhirnya tak lilakne. Loh lek mergo kula lilo, berarti Allah ya lilo. Lek Allah lilo, karo Allah dijoli. Ngene lho yo. Awake dhewe iki ngadepi urip sing paling abot ki loro. Sampeyan eling-eling ngomong aku. Siji nalikane lara. Lara ki abot napa mboten? Awake dhewe lara iki kudu lilo. Mergo lek awake dhewe lilo, Allah ya lilo. Lek Allah lilo, lara ki ganjarane gedhe. Lek ora lilo, awake dhewe ya panggah lara tapi malah dosa. Awake dhewe iki lek iso lek lara ki lilo. Mergo lilo ya panggah lara, ora lilo ya. Mula sampean ki lek ngendangi wong lara, tak duduhi. Kok sajake larane ki wis ora mungkin waras. Lara ki rena loro. Siji mungkin waras, loro mungkin ora waras. Enek lho wong lara gak mungkin waras, bahasa kitabe la yurja baruhu. Gak kena diarep-arep warase. Sampe nek ngendangi wong lara kok ora kena diarep-arep warase. Kok wonge jek iso omong, jek krungu omong ngono. Yo. Awakmu ora usah ngarep-ngarep waras. Penyakitmu ora iso waras. Yo. Mulai saiki lilo karo laramu. Lek kowe lilo, Allah ya lilo. Sing nomor loro yu, lilo karo nyawamu arep dijabut Allah. Lek kowe lilo, Allah kok lilo nampa nyawamu. Pani ora ngindangi muni ngono. Yo ora usah ngarep-ngarep waras. Langsung menteleng cangkemmu ngomong apa. Loh, enten Bu Kiai ki wani. Krana sing lara santrine, adik wis kena gagal ginjal. Kondisine wis kritis tapi jek iso omong. Kali kiai niku diomongi ora usah ngarep-ngarep waras. Awakmu gak mungkin waras. Saiki lilo karo Allah. Lilo karo apa sing diparingne Allah. Lilo dilungkas nyawamu ditimbali Allah. Lek kowe lilo Allah lilo nampa nyawamu. Awake dhewe sok bakal mati. Lek awake dhewe mati ki lilo, Allah nampa awake dhewe ya. Sampe eling-eling dawuh Kanjeng Nabi. Allah iki seneng karo wong sing seneng ketemu Allah. Allah ki gak seneng karo wong sing gak seneng ketemu wong mati iki ketemu Allah. Mula awake dhewe sok lek mati lilo. Iki kok denger piye iki jenjang. Lilo nggih. Lek diparingi lara diparingi mati sip. Soale lilo ra lilo ya panggah. Bener wis mantep. Mulai takoni bojomu, Bu, mau sing ngaji Pak Lukman, apa judule? Mati. Lah iki engko takoni mbake sing kacamatane. Judule apa mau Bu ngajine? Kon rabi karo sapi. Wis, lila Bu nggih.
Siji aja ngenyek, loro aja iri, telu aja meksa, papat aja brun. Terakhir, hidup itu bukan pilihan, jangan memutus tali persaudaraan. Wis, ayo halal bi, yo sampean golek wong sak ret arjo wilangun padha ora nemu. Allah gawe manusa ki beda, jaga kerukunan. Enek tanggamu ki sing lek ngendikan halus enek. Nggih napa nggih? Lek ngendikan santun, lek ngendikan tenang, lek ngendikan santai. Enek-enek sampean ditangga lek ngendikan bledak-bledak, maido, kowenye, rewang rapatek tandang, mek nyeneni ae. Gek tandange mek ngicipi. Gek dilak-diluk mulih karo bekem iwak. Enek to wong ngene iki? Wonge ya teka. Wonge nggih kacamata. Sampeyan iki ndelok karakter wong sing beda-beda iki jangan memutus tali bersaudara. Sampeyan iki ndelok wong lagake kasar, lagake alus, aja kok satru. Ngertos satru nggih? Islam melarang kula karo panjenengan satru. Layat khulul jannata qati'ur rahim, tidak akan masuk surga orang yang memutus tali persaudaraan. Ayyuma muslimaini mata wa huma mutahajirani la yajtami'ani fil jannah. Dinti anak wong loro satru, kok mati salah sitok, kok karo-karone durung akor, maka keduanya tidak akan pernah ketemu di surga. Wong ki satru ngibadahe kabeh ditolak karo Allah. Lah nyapa wong satru kok ngibadahe ditolak karo Allah? Nggih, mergo sapa wonge satru karo wong liya, mongko Allah bakal nyatru tiang niku. Urip kok disatru karo Allah, salate percuma, deres Qur'ane percuma, tahajudane, duhane, pengajiane percuma, mergo disatru Gusti. Urip ning donya sampean ra cocok karo wong itu boleh. Aku lek karo ki ra cocok aku, tapi aja kok satru, ketemu tetap bertegur enek gini wong satru. Kata eman-eman, jangan kurbankan ibadah panjenengan. Wis digoleki, wong satru ki penyebabe apa? Wong satru ki penyebabe siji, nesu gak mari-mari. Nesune iku lawet. Wong nesu ki maceme papat, diling-iling. Sampeyan batin dhewe-dhewe aku sing nomor pira? Siji enek wong gampang nesu tapi gampang mari. Enten apa mboten? Gampang nesu tapi lek kadung nesu gampang mari. Halah mek rewang lek tekone keri disemantani. Kowe iki rewang tekomu keri urung tandang madyang. Oh cangkemmu ngono. Nesu. Ngono ki bar nesu rangkul-rangkulan nonjok bareng. Kuwi jenenge gampang nesu tapi gampang. Sing nomor loro, enek wong gampang nesu tapi lek kadung nesu angel marine. Kejadiane tahun 2000 tahun 2020 cek kelingan. Nyapa tembak ratakon karo omah ngarep ra kelingan apa piye? Nyapa dheke lho tahun 2000 mantu geden. Aku lho seminggu rewang ndak mulih, Mbak. Bayangno teko ndoto wayahe ngeterne manten. Lah kok aku ora dijak. Mek ora dijak ngeterne manten tahun 2020 cek kelingan. Kuwi jenenge gampang nesu tapi lek kadung nesu angel marine. Sing nomor telu, sing nomor siji gampang nesu, gampang mari. Nomor loro gampang nesu, angel. Sing nomor telu, angel nesu, tapi lek kadung nesu angel marine. Pengajian ini digojloki mek plengeh. Ning basa nesu jangkit. Sing paling apik sing nomor 4. Enek wong angel nesu, tapi lek kadung nesu gampang. Wong nesu ki oleh, sing gak oleh ki dendam. Sampeyan rapat muslimat, sampeyan duding-dudingan karo buwin, berdebat karo buwin, mata panjenengan memerah, monggo. Tapi tulung barapat yo bar, aja dendam. Mula wong satru ki oleh, sing penting aja punjul 3 dina. Islam masih mentoleransi orang marah, aja dendam. Bu, sampeyan satru karo ayah, heeh. Bu, wong satru ki salate ditolak. Sapa sing ngomong? Pak Lukman. Oh, kowe kleru. Kowe lek punjul 3 dina.
Ibu karo ayah ki satru jek entuk 2 dina. Lah sire ibu piye tak tutukne telung. Wis. Wong satru ki mergo nesu. Wis digoleki. Wong nesu ki apa sebabe? Sitok keliru mikir. Wong ki lek mikire keliru, sikape keliru. Bahasane Pak Lurah, wong lek mindsetnya keliru akan melahirkan perbuatan yang keliru. Kula tak takon sing rawuh mriki tapi dijawab jujur. Suami panjenengan pendak jam 12 sawani kondur ke sawah. Tenan jam 12 sawan kondur sampean gekne wedang kopi. Jenenge digekne wedang kopi mulai jam 12 sampai jam 10 bengi gak diombe. Jujur jenengan gelo napa mboten Bu? Gelo, marah, sakit hati. Nyapa? Keliru mikir. Mergo sing mlebu teng utek panjenengan apa? Aku dadi wong wedok gak diregani celek mlebu ning ngene. Akhirnya roh kopine jam 10 gak diombe, marah. Kowe iki kebangetan ya. Dadi wong lanang ra iso ngregani wong wedok. Kopi kari ngombe yo ora gelem kuwi lho ya, kopine golek utangan ya. Panjen kowe iki bojo pekok ya. Lah sing mlebu ning utek aku dadi wong wedok gak Tapi lek sampean cerdas, sampean iman karo Kanjeng Nabi, roh kopine jam 10 gak diombe. Ya Allah ya, gak mbok ombe, gak masalah ya. Kanjeng Nabi dawuh, endi nek wong wedok gawene kopi sing lanang diombe utawa ora, ganjarane panggah koyok salat sunnah 7 rakaat. Ya, kuwi gak mbok ombe, aku panggah oleh ganjarane salat sunnah 7 rakaat ya. Sing nomor 2 ya, gak mbok ombe beneran ya, malah tak ombe. Kira-kira lek sampean mikire ngoten, kopine diombe, kopine gak diombe, seneng napa mboten? Seneng mergo bathi loro, siji bathi ganjaran, loro bathi ko. Tapi lek kopine diombe sampean mek oleh ganjaran tok gak oleh ko. Mula wong wedok cerdas nyuguhne wedang kopi mesti karo ndonga, muga-muga gak diombe, muga-muga. Mula mikir ki kudu bener. Kok mikire bener sikape bener. Oh, enek bakul jeruk ning pinggir dalan. Sampeyan menggok, "Mbak, jeruke legi-legi. Monggo jenengan rasakne luwegi tenan." "Pinten, Mbak? 1 kilo." "Gangsal 1000." "Tasik pinten kilo?" "Sedasa, tak tumbase kabeh." Sampeyan bayar 50.000, sampeyan go mulih ning Arjo Wilangun, sampeyan rasakne legi. Teko omah 10 kilo sitok ndane sing legi. Gelo napa mboten jenengan? Gelo, marah. Mergo nyapa? Liru mikir. Mergo ning utek sing mlebu apa? Aku tuku jeruk kapusan, plek mlebu ning kene iki. Akhire marah. Akhire wadul gini sing lanang ya keliru mikir pisan. Ya, aku tuku jeruk kapusan lho ya. Ya ngono kuwi wong wedok lek tuku musa parah karo wong lanang. Sembarang tuku dhewe ya ngono kuwi mulan bojo pekok iki. Krana sing lanang ki ya wong kliru mikir. Akhire takon nang Pak Lurah, krana Pak Lurah wong cerdas. "Mas, aku tuku jeruk lho Mas, 10 kilo kapusan." Karo Pak Lurah dirangkul, "Wahai istriku tercinta. Wong diapusi ki enggak elek sayangku, sing elek ki sing ngapusi. Maka bersyukurlah kowe ditakdir Allah dadi wong sing diapusi ora sing Nomor 2 sayangku, andekan jeruk 10 kilo dituku wong 10, jadokno lah ya sing kapusan wong 10. Mula awakmu istriku istimewa mergo nulung wong 10. Nulung wong ya apik apa elek? Tapi kira-kira enek apa ora wong model kaya ngene iki wong. Wes, nyapa ta awake dhewe dirasani, dilokne, difitnah, dipaido, itu marah. Mergo keliru mikir. Awake dhewe iki lek dirasani, dilokne, difitnah, dipaido, sing mlebu ning utek ki apa? Harga diriku dilecehkan. Aku dihina, aku dicaci maki, aku dicampakkan. Iki sing mlebu ning utek iki. Mula nalikane jenengan dirasani, dilokne, difitnah, marah. Lek wis marah terus memutus tali persaudaraan. Sampeyan kudu iman karo Kanjeng Nabi. Urip ki perlu dirasani, dilokne, difitnah. Karena apa? Karo Allah ditukar dengan kebaikan. Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge dirasani wong liya kok sabar, mongko kebaikane sing rasani dikekne ngene sing dirasani.
Sapa sing difitnah wong liya kok sabar, mongko kebaikane sing mitnah dikekne ngene sing difitnah. Mula besok akeh wong arjo wilangun ning akhirat kaget. Gak rumangsa di kebaikan kok kebaikane bertumpuk-tumpuk. Enak-enak lungguh nang akhirat iki dijedeki karo malaikat, yu dalem omahmu ndi arjo wilangun. Nyayu tak kei ganjaran mak belekku. Ganjarane napa malaikat maca Quran? Gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula lho mboten saged maca Quran, sing pinter sing sregep maca Quran ki tanggamu, ning sayang tukang ngrasani awakmu. Adek awakmu sabar, mula ganjarane maca Quran peken. Belekuk malih, napa malih malaikat ganjaran. Ganjarane napa? Sedekah. Gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula lho cedhil-cedhile tiyang arjo wilangun, aku ngerti. Pelek ditonjok kok tampani lek kon becek ora tau nyang to. Tetapi kalau kau diganjarani sedekah, tanggamu ahli sedekah, ning sayang tukang ngelokne awakmu, adek awakmu sabar, mula ganjarane sedekah Leku malih, napa malih malaikat ganjaran, ganjarane napa kaji, gadane sinten tekmu lho. Lah kula lho dereng kaji malaikat, iya aku ngerti, mbiyen arep daftar gak sida to duitmu kok tukane Avanza. Tetapi kalau kau diganjarani kaji, tanggamu ki lho bolak-balik kaji, bolak-balik umroh, ning sayang tukang maido ngelokne awakmu, ade awakmu sabar, mula ganjarane kaji Leku lho napa malih malaikat. Ganjarane napa? Salat tahajud. Gadane sinten tekmu lho. Lah kula lho benate tahajudan malaikat, sing sregep tahajudani tanggamu. Bathuke ngecap ireng susun 28, ning sayang tukang mitnah awakmu. Adik awakmu sabar, mula ganjarane salat tahajud Lho lek ngono dirasani dilokne difitnah niku untung napa rugi, Bu? Mergo dijoli kan. Mula sampeyan lek krungu dirasani, Mbak, sampeyan dirasani diri saiki malih kemayu jawaban. Alah bene wong dirasani ra kelonge alhamdulillah. Ndang gawe kolak kacang ijo ni mateng sing rasani diteri. Lho kok sampean teri Mbak, sampean tas ngetri ganjaran tak ijoli kolak kacang. Ora leyu lek tanggamu kabeh apik ngelokne ra tau maido ra tau mitnah ra tau sampean oleh ganjaran kondi. Lho lek ngono duwe tangga gregetne niku penting. Kenek gawe golek kan. Mula lek ning barisan enek wong nganyelne ingunen. Nyapa Abu Jahal karo Abu Lahab kok panggah diingu karo Allah sebagai ladang Rasulullah mencari paha. Kanjeng Nabi ganjarane akeh, mergo enek wong elek jenenge Abu Jahal karo Abu Lahab. Sampe nek duwe tangga elek akhlake, bersyukurlah di situ ladang untuk mencari paha. Sampeyan rasa gumun, sok lek Pak Lurah mlebu swarga dhisik dhewe. Lah nyapa? Mergo bendina dirasani karo rakyate Pak Lurah. Sabar Pak Lurah. Mula besok nang akhirat wong sing paling akeh ganjarane niki Presiden Soeharto. Lah nyapa Pak Harto leren dadi presiden, wong sak Indonesia kabeh ngrasani, adik sitok endane sing njaluk ngapura. Pak Harto ning akhirat mikul ganjaran, kok kathah men Pak Harto? Wong sak Indonesia ngrasani aku, adik gak enek sing njaluk ngapura. Lah niku sing gedhe dhewe keng ngene sinten kok ngene Amin Rais. Mergo Amin Rais tukang ngelok-ngelokne aku. Mula NU punya aturan wong delok infotainment niku hukume haram. Lho ora lho awakmu terus delok infotainment terus ning kono nyeritakne Krisdayanti, terus sampean ngrasani Krisdayanti, lekmu petuk Krisdayanti kapan? Mula lek dirasani alhamdulillah. Aja dirasani genten ngrasani kuwi pok-pokan. Yo sampean dirasani jenis saiki malih kemayu. Heleh dek yo kemayu no, kuwi pok-pokan. Iso dirasani malah min, rugi. Yo sampean dirasani jenis saiki malih kemayu. Heleh dek yo kemayu no, malah kaya wong gatelan ngono. Kuwi sampean min mergo nambahi ga. Yo sabar nggih. Lek enek tanggane nganyelne dingu nggih. Anggep ae kena gawe golek kan. Wis nyapa to dokter ki kok rata-rata sugih. Dokter sugih ki sebabe sitok sabar karo wong lara. Enek dokter kok karo wong lara kereng tak jamin melarat. Lah piye pendak enek wong arep suntik ae suntik kok tak tunjuk diasmu nggih suntik kok. Ya melarat.
Saking sabari dokter gak tau nolak penyakit. Sakit nopo darah tinggi pinarak, niku darah rendah pinarak, niku diabetes pinarak, niku kolesterol pinarak, niku asam lambung pinarak, niku asam aura pinarak. Saking sabari dokter sing di penyakit gila. Dokter kuwi gak gila. Sakit nopo Mbak borok Bu dokter, pundi niki lho, pundi kula gila Bu dokter. Ya Allah Mbak kok akeh sete. Sik tak resikane ya Mbak. Saking sabari dokter sing di penyakit gila, dokter gak gila. Pertanyaannya nyapa to dokter karo wong lara kok sabar? Mergo dokter ki duwe iman, duwe keyakinan sing kuat. Lek wong lara kuwi mau mara karo nggawa duwite arep diwehne. Dokter ki sugih mergo iman, lek wong lara ki nekakne duit. Sampean lek pengen sugih nang donya, jadilah dokter jasmani, duit ngokeh, nambani darah tinggi, darah rendah, diabetes dan lain sebagainya. Tapi lek wong arjo wilangun pengen sugih nang akhirat, mulai hari ini ikrarkan diri panjenengan menjadi dokter ruhani. Sampeyan duwe tangga sing duwe penyakit ruhani sabarono. Sakit nopo Mbak? Kula kenyih pinarak. Niku kula tukang fitnah pinarak. Niku kula tukang ngrasani pinarak. Niku kula tukang adu-adu pinarak. Niku kula rewang ngentitan pinarak. Yakinono kalau dia itu datang dengan membawa paha. Dokter sugih mergo sabar karo wong lara jasmani iso nekakne duit. Awake dhewe pengen sugih ganjaran. Ayo awake dhewe sabar karo wong-wong sing duwe penyakit ruha. Oh, sabar nggih. Aja satru nggih. Lek enek tanggane sing gregetne malah dirangkul, kena digawe golek gan. Lek dielek-elek ora usah bales ngelek-ngelek. Mergo wong dielek-elek urung kepara elek, tapi sing ngelek-ngelek mesti wong ora eneng wong apik ngelek-ngelek. Lek sampean dielek-elek gendan ngelek-ngelek akhire wong loro padha. Lek dielek-elek gendan ngelek-ngelek wijire wong Blitar sami ugi sami mawon silit babi dientup. Wis tak ikrarne. Bu, sinten mawon sing kagungan kelepatan teng panjenengan? Nate ngelokne mitnah maido panjenengan, mbuh tangga, dulur kanca. Siang hari ini kula ikrarne jenengan halal nggih. Jenengan ngapura nggih. Jenengan ikhlas nggih. Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge gelem ngapura dosane wong liya, mongko wong iku bakal di ngapura kalih Allah. Siang hari ini panjenengan halal bihalal, panjenengan ngapura dosane wong liya, insyaallah siang ini Allah ugi ngapura dosa kula kalih panjenengan. Inilah yang dikatakan minal aidin wal faizin. Allah ngapura panjenengan berarti panjenengan kembali suci seperti bayi yang baru lahir dan panjenengan termasuk orang yang faizin, orang yang beruntung, untung teng donya, untung wonten akhir. Wis, hidup itu bukan pilihan, ojo memutus tali persaudaraan. Siji ojo ngen, loro ojo nomor 3 ojo mek, 4 ojo brun, 5 ojo memutus tali persaudara, sing nomor 6 entek. Sing nomor 6 entek. Sing nomor 6 Bu Dil nggih. Pun mekaten ingkang saged kula aturne. Cik kurang. Dalem? Oh nggih. Wong njaluk ngapura ki jane sing apik diaturne kesalahane. Giling-giling. Bu, wong njaluk ngapura ki jane mboten cukup. Yo luputku ngapuranen kurang. Yo luputku ngapuranen padha-padha kuwi kurang, salahe diomongne. Aja mek luputku ngapuranen diomongne salahe. Yu luputku ngapuranen padha-padha. Ngene lho yu genahe pas aku rewangke ngentit iwak 3 kilo. Oh alah layak ora cukup. Ya wis ora apa-apa tak ngapura, kudu ngono. Tapi lek sampe ngomongne nesu tukaran gak usah. Wis cukup yu luputku ngapuranen, Mbak, luputku ngapuranen padha-padha ngono ae.
Nek mbok terusne dadi gembrah kok. Mbak, luputku ngapurane, heeh padha-padha. Ngene lho Mbak, bojomu kan tau ilang telung bengi kae. Tak jak ning Malang tak inep ning kono. Oh, cangkemmu ngono. Malah ditapuki sampean ku. Pun nggih. Bahkan Kanjeng Nabi dawuh dia nek wong loro salaman, maka dosa keduanya dimaafkan. Kula pesen jenengan nek melu yasinan salaman. Jadi salaman ku wis halal bihalal. Wonge angger salaman ora usah matur, dosa keduanya dimaafkan. Pun niki ingkang saged kula aturne, mugi-mugi barokah halal bihalal, Allah ridho kalih kula karo panjenengan sehingga kula karo panjenengan dados piyantun ingkang husnul khatimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma 'allif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa ihdina subulal salam. Wa najjina minadh dhulumati ilan nur wa jannibna al-fawqi samazara min amatan. Wa barik lana bi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah. Khususan khassah dzurriyyahipun sedaya piantun kang hadir wonten majelis menika ya Allah. Khususan khassah dzurriyyahipun sedaya warga Arjo Wilangun ya Allah. Atub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Mulai awal hingga akhir menawi wonten atur kirang saking pangapunten. Niki pengajian jenengan model ngeten iki karepmu ben padha karo Gus Ikdam apa piye to iki? Iki kok tulisi ST barang kile nyaupo kile. ST gila iki maknane apa? Senengane turu di. Pun ngapunten ingkang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.